Aku ki dalang bayar kowe tok ndas-ndaske sak penakmu dhewe. SSC and ono seno ngono kuwi. Kak uku de ada kuda, seno kuda ngono kuwi. Belajar ngono kuwi lho. Membaca, dadine nek wong pinter membaca ki dadi SSC and ono seno ke uku de ada kuda etak nyeletak. Seno kuda nyeletak ndasmu. Wis ping pindho wis dunekke jaran dunekke. Ya. Ora mung contoh ngono lho, ora kok mung SU gampang banget. Alumni SD Candi 3 Perbutan Katongan Lipar. Oh iya. Ayo Elisa. Nah, ya ming iki sinden sing durung di bojo ya ming iki. Ming kari iki. Single. Hah? Single jomblo. Oh iya. Jomblo. Ya mbok menawa payu ning kene kok kan tatawake ngono lho, Pak. Lah iya ne ya sengorana. Karana. Oh wis ayu. Ayu ya. Ya bener pinter golek duit. Nah, pinter golek duit. Ming suaramu le atos marai bojomu setruk. Kenapa setruk? Emang suarane atos. Aku iki suaramu kaya mercon duar. Tanpa nganggo tok petung. Tata krama rak wis tak kandhani nek alus sing kepenak. Alus. Iki pun dialus ke, Pak. Ya pancen logate kaya ngono wis ora iso alus kowe pancen mbok disaringa kaya ngapa ya krakal ngono wae. Iya. Suarane kaya krakal kaya watu. Hah? Masa suarane kaya watu? Sifatmu kuwi lho. Oh, sifat. Omonganmu kuwi kaya wis ora iso disaring secara halus. Ya wis ngono kuwi kamu ya seperti itu. Gawan saka bayine. Gawan saka bayine. Ya. Niki ajaran napa niki ne? Reuni akbar. Heeh, reuni akbar SD Candi 3. Oh, SD Candi 3. SD Candi 3. Ya SD-ne sing dienggo transit awake dhewe mau kae. Oh iya, ning tengah hutan ya, Pak. Aja nyawang ning tengah hutan, nyatane alumni-alumnine ya dadi wong pinter-pinter. Dadi wong pinter-pinter. Dadi ora kaya kowe kuwi arep S3 ya ming nyinden. Nggo ngopo S3? S2, Pak, urung S3. S2-mu. S2. Iya, ya aku tak dadi pegawai po piye? Mengko kowe mumat dase nek aku dadi pegawai. Sindan kok ngene di Ora kok aku mumet ngopo? Masalahe apa kok aku mumet? Lah kok sindanmu kurang. Siji meteng, liyane nglairke. Meteng kok meteng. Pojok meteng ngono kuwi. Meteng ya. Liyane nglairke, sing liyane wis tuwek. Lah aku sing isih prawan lho aku lho. Diawet-awet. Aku kowe nyindeni aku ki ketoke ora kuat, aku ora kuat 5 tahun kok. Kenapa ora kuat 5 tahun? Aku ki dalang bayar kowe tok ndas-ndaske sak penakmu dhewe. Ya mustaka ding. Mustaka. Nah, mustakane panjenengan iku lho. Ora masalah nek pancen kowe ora seneng nyinden ya kowe arep dadi pekerja terserah. Ning ngitung-ngitungan, upama kowe arep dadi pekerja apa aku tak takon. Dadi rekrutmen karyawan HRD. HRD ki apa? Human Resource Development. Aja basa Inggris. Aja basa Inggris. Aku nek basa Inggris ki paling pinter nembane kowe kewirangan. Oh, iso? Misalnya piye? Kuwi mau apa omong apa? Human Resources Development. Human kuwi menungso. Heeh. Resource kuwi panganan. Apa mau resource apa? Resource Development. Engko sing tukang rekrutmen karyawan aku reti yo. Pancen jenengmu yo basa Inggris aku reti. Say no. Katakan tidak, say no to drug. Katakan tidak pada narkoba. Dalang yang anti narkoba kuwi ning aku. Say no to drug. Say no to drug. Saiki dadi rekrutmen kuwi upahe pira? Tak takon. Ya paling pira ya 2 juta, 3 juta tergantung UMR-e. Sesasi bener. Saiki aku nek upama sesasi mayang ping 29. Oh ya. Ping 30 pamane. Ya 20 wis nyang. Kowe nek tak jalukke karo panitia, menawi ngagem Elisa pinten 3 juta. Oh nggih mboten apa-apa. 3 juta ping 30 pira? Tenane 3 juta. Kok aku nampane Sik ora usah cerewet sik. Realitasnya 3 juta tekan nggon aku mung 75.000. 75.000 ping 30 pi. Kuwi akibatnya nek kowe sok ndas-ndaske dalang ki ngono kuwi. Lah aku tok ndas-ndaske lara ati.
3 juta tak keke ya wah ku iki ning penanggape Pak Tarno iki pangkate dhuwur ning Jakarta karo aku. Monggo Pak Dalang, Pak Sinamung lenggahipun. Aku lenggo ora penake. Mboten sekeca. Ha kok ming karo kok ming ton ndasmu kuwi. Piye kuwi? Apa sopan kaya ngono kuwi? Mboten sopan. Ya ngono nek ngetok ya aja kebangetan ngetok ra nggo gunting kuwi gergaji kuwi sakmono kuwi. Mosok 3 yuta tiba ning aku 75.000. Talang kae nek kudanan teles apa ora? Apa talang ki apa? Talang ki nggon gendeng kae lho. Oh iya. Teles ta? Mbasah. Talang ki kudu teles. Oh, talang kudu teles. Apa hubungane apa? Kowe entuk rega semono ki melu sapa? Melu Paseno. Nah, aku ya kowe kudu ngekei fee karo aku itu dasar. Oh, ya bener ya berarti. Ayo pemene tak jaluki 3 juta tak kei kowe 2 juta. Wis saiki upamane ya 2 juta ping 30 pira? 2 juta ping 30 berarti ne sewidak. Sewidak kebune. Sewidak yuta. Sewidak yuta di. Ah, kowe sesasi men aku meh ping 30 sewidak yuta karo human development resource iki mah ping 2 yuta milih ndi? Milih nyinten ya. Agene. Dandan eman goyang sithik wis rampung ya, Pak. Ah. Rasah mikir ya, Pak. Sing ora goyang sithik we 80 yuta kok kowe sewidak yuta kok emang. Ya ora apa-apa berarti ndas terus ya, Pak. Iya wis ora masalah. Iya. Oke, niki turut berbahagia atas bisa berkumpulnya alumnus SD Candi 3. Wis iso dadi wong kabeh. Ya dadi wong. Kok sik. Kata-katamu iki ra penak lho dirungokke. Dadi wong iki piye? Kowe saka lulus SD Candi 3, tekan saiki piyai-piyai iki ya dadi wong kok dadi wong kabeh mesti. Ya. Nah, dadi wong ya mosok dadi wedhus. Dadi wong maksudnya menjadi orang besar, ana juragan sapi, ana bemborong, ana macam-macam ya, Pak. Betul. Ya, makane kabeh wong iki sajane ya cerdas. Mau sing panjenengan ngendikane sing misale senengane engko nutuki ndas apa piye ngono kuwi ya tetep cerdas sih wong-wong kaya ngono. Kecerdasan fisik jenengane. Makane sinau psikologi karo aku. Kecerdasanmu ki ra sepiro, Pak. Kudu sinau sike. Cerdas itu kompleks. Dadi wong sing bolos kuwi ngendi kuwi kompleks sing buka ngendi? Kompleks dudu daerah. Apa? Maksudnya kompleks itu macam-macam. Maksudnya kecerdasan itu kecerdasan spiritual ono, kecerdasan jasmani ono. Macam-macam, emosional, spiritual, ngono lho. Iya, pancen cah iki siji iki untunge ya kuwi iso menjelaskan kaya ngono. Aku seneng kok mulang-mulang cah SD seneng ngajari. SSC and ono seno ngono kuwi. Kauku de ada kuda, seno kuda ngono. Belajar ngono kuwi lho. Membaca, dadine iso nek wong pinter membaca ki dadi iso. SSC and ono seno kauku de ada kuda, etak nyeletak. Seno kuda nyeletak ndasmu. Wis ping pindho wis dunake jaran, dunake. Iya. Ora mujon to, ngono lho. Ora kok mung SU gampang banget SU. Wis gek nembang, Nak. Ya nembang napa, Pak? Sakaremu ki ana. Woh, ki saking Papua Freeport. Nyuwun ladrang sambung wanci dalu. Oh iya. Pak Marlan IKG iki sing ketemu aku ning Pemdang Gunung Kidul nimbali nang kene iki. Oh nggih, matur sembah nuwun saking kula Sumarlan IKG Kurcam Kelipar nyuwun lagu Liwung. Ya, salam kagem Dimas Panitia Sutarno Wirawan. Oh iya, matur sembah nuwun. Ya diaturake lali janjine apa sambung wanci dalu? Derek. Nek lali janjine ya rada joget sithik. Sambung wanci dalu ya. Rada sedih-sedih sithik. Nah, aja sedih, kahanan Rioni kok sedih. Iya, berarti nek sing bahagia. Bahagia. Lali janjine wae, Pak. Bawani no. Dina Minggu. Iki cah S2 ning goblok. Kok goblok? Aku omong lali janjine. Iya. Dina Minggu. Aku kowe nyanyi nembang Gembira Loka iki sing ngakon sapa? Kok Gembira Loka? Dina Minggu ayo Mas nang Bira Loka. Oh iya. Ora iki bawane. Oh bawane. Saiki ya ning Tawang Mangusike, sing minggu ngarep ning Bira Loka. Oh iya. Ngono. Nang kowe wae omongan cah pekoki nang kowe wae. Ora tau dolan sih.
Sapa sing ora tau dolan? Kowe kuwi. Wah, kowe kuwi dengkulmu melocot kuwi. Dolan ngomong ning kali, nyotok ning kali mancing terus ngono di vlog. Ya, ini sekarang saya ada di kali sedang mancing. Saudara-saudara, halo. Ya, mancing mania. Ini saya sudah dapat iwak ya. Satunya juga sandal juga ada. Ngono wae bonggo. Sing jeneng bahagia itu kompleks. Modar we tak balas. Kompleks di daerah ngendi? Bahagia itu kompleks, bahagia pikiran juga bisa. Oh, iya. Bahagia ora kudu nyawang hal-hal sing larang-larang, mlebu nang nggon hal bayar kartis sing larang. Ora, aku bahagia nang pinggir kali mancing, entuk iwak cilik we, pikiranku wis iso fresh. Wis fresh ya, Pak. Lho, bahagiane iki dhewe-dhewe. Iya, Jadi jangan menyalahkan aku. Bahagia itu kompleks, padha karo kepinteran itu kompleks. Bahagia kere. Cah kok suarane kaya ngono iki. Iya, aku dunekke bahagia itu kere. Ya pancen sik kere-keremu mah membahagiakan, Pak. Lah ya pancen. Mangan kerupuk karo sego karo kecap kuwi membahagiakan. Wis seneng kuwi kaya ngono kuwi. Ya ora, Pak? Nah iya rasa dadak lawuh sing larang-larang. Rasa larang-larang. Sing jeneng kowe ngrasake jangan Lombok Gunung Kidul kuwi nek ora modiar mbok tak. Apa mangan jangan kok mati iki cara ngendi. Saking enake lho nok tenan. Aku ki anggere muni nek ditari lho ning aku ora nyuwun. Nek ana panitia nimbali aku ning Gunung Kidul terus paring dawuh, "Benjang sak samunipun pagelaran daripun menapa Pak Sino? Jangan Lombok kalih kerupuk kalih tempe." Wah, kuwi kancaku le nyiduk mempeng ora jamak-jamak. Sesuk tak gaweke Pak, jangan Lombok. Nek nek kene ra konsisten, Lomboke ana tempene. Nah, sesuk tak gaweke Lombok tok. Pecah das. Bu, mobile. Ini jenenge konsisten, jangan Lombok. Oh iya, berarti nek kene ra konsisten ya. Ana tempene, ya. Ana santene. Ku jenenge kudu jangan Lombok. Ya, sesuk tak gaweke Lombok, tak nehi banyu tok, monggo Pak. Oh, sesuk dipangan wong loro. Rasa kuwatir dadi ndasku pecah, ndasmu yo jeblok. Dina kang tanti tinepune ngaya janjine Nek wis nyuwara ya wis ora kaya apa ya. Suarane apik. Mergane gamelane anyar iki ana hubungane. Lockdownan iki gamelane. Oh, iki sing anyar ming rancakane dicek. Iya. Oh, rancakane dicek. Iya sing anyar urung dadi. Nek wis gamelane anyar ya wis ora nganggo kowe aku. Aku diguang, Pak. Aku wis bola-bali wis nang pirang-pirang panggung saiki nganti kondang lho nang YouTube ki. Sinden ndase nika melu mboten, Mbak. Nggih mengke kula nggawa gawane ndase tok aku ya. Anane pijer semaya pinter golek alasan nganderen-derengan duka aku wis ora
jogete begijikan. Suarane apik. Nek jogete wis kaya wong kang slupan. Iya. Iya karang ya urung latihan. Wong joget lagu Jawa kok nganggo tangane ngukel benang layangan barang ki ngopo? Iki ra cara mbahku mbiyen anggere. Tatung gendang dun tatung. Ani. Ayo lagune Roma Irama jaman mbiyen banget. Iya. Mersa isih ditirokke. Ya ora apa-apa, ndene kaya ngono kok muni kompleks apa. Ya wis ben apa-apa. Iki sing paling akeh dhewe no. Ya, pamruntutan tak rangkum. Iki ana sing nyuwun liwung. Oh, liwung pirang-pirang. Diaturke sapa sing pareng nyekar? Ayo Mbak Ayu karo Mbak Ika liwung. Yes. Duo slebor. Ayo keju meneng. Ya. Ayo karo Mbak Ika. Sing siji gedem. Ya. Sing siji ramping. Ya. Mumpung bojone Mbak Ayu ngrebab, coba dhekele nyawang akeh sing ngendi. Ayo. Ora critane apa? Niki kok saged mriki? Ayo wong jeneng. Dawuh jenengan apa niki penjalukane niki? Ki piye aku kudu jujur apa ora? Nggih, jujur no. Ya aku sebagai pengarep ya ora bakal ngapusi anggota to. Nggih. Engko ndak kowe gelo atimu kuwi WhatsApp aku. Iya. Oh. Muni pilih WhatsApp gandeng kancane akeh. Ya. Kancaku ki lain daripada yang lain lho. Kanca wayang ki paling akeh pol ki 19. Ya, pengerawit wayang. Ning aku nganti tekan 20. 20 piyayi mula sing ngrebab SMS chatting ngene iki, Pak, saene nganggo gender penerus. Men ketok rempek. Men ketok wangun. Lah sing gender penerus apa? Mas Santoso. Lah terus sing ngrebab kula. Wah. Men kula ora ngantuk. Iya. Ngono kuwi. Lek muambekan ora usah kundur. Tenang. Nggih, kula niku curiga. Ya wis ora. Dek wingi latihan nika lho. Piye latihan piye? Caper banget. Heeh. Liyane do latihan kok begijikan. Ape lho iki ana wong wedok nek sing lanang begijikan. Ya. Yo, Mbak Ayu karo Mbak Ika liwung. Ya, liwung mangga. Wong
jam-jamane digawe sing kompak. Iya. Nganggo direyoke barang no. Tak drang. Ngono ya. Ya, monggo diaturake saka Mbah Waona katur para kadang-kadang saka Candi Tiga. Ya. Pirang-pirang ora iso tak aturake mboko siji sing baku liwung diaturake mengko gek terus lakone liyane sing urung iso diaturake mengko diaturake nggon goro-goro. Ya, ayo Mak diwiwiti. Monggo. Langsung iki, Pak. Langsung. Dadi liwung atiku. Ya, kanca tani. Udun sing lali aku. Ya, monggo. Dadi dadi ayu malah mbungai kowe. Ora nyanyi kok meng cendol dawet. Dawet. Oh iya dawet. menyesuaikan lho, Pak. Ayo ning HP ya. Iya malah mbungai. Iya. Ayo ben padha begicikan, aku ya begicikan. Cendol dawet 500-an. Enggak pakai mangkok. Ayo. Ayo wutah kok ya. Ya, mangga teruske. Habiskan. Nanone. Ayo. Oh, kowe menggeh-menggeh kabeh ora. Iya. Sing siji goyangane ya ming alon-alon sing danggu-danggu-dang. Danggu-danggu-dang. Glomyor.
Nesu. Bojoku bunga banget lho, Pak. Ayo tonyo wae. Aku kurang piye ngono lho. Nggih ya, bocah wis nerimonan kok. Bojone dunekke glonyor kok. Wah. Iya, ya wis ben. Lho, kae mutahke wedang barang galuan. Iya. Ayo nak diteruske dhisik critane ya engko gara-gara sing urung diaturake lagune diaturake ya. Iki kaya Wadyabala Kurawa kok do ning Mandaraka. Iya. Iki ayo padha nguncupake asta dhisik ngersaning Gusti. Ya. Muga-muga niring sambikala ya nak. Ya. Ora ana swiji apa. Sebabe apa? Sebabe iki iringane budalane angele ra jamak-jamak. Latihan ping 4 urung dadi-dadi. Ya. Muga-muga bengi iki iso diaturake. Ya bismillah. Ya. Yo. Ayo nok, karo ngampet-ambegan kowe karo aku mlaku rono. Ayo. Ayo tak derekke, Mak. Lumingsir ateking kumanting. Sapa meneh? Ki anakku wedok, Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias. Ya. Kepareng areng ngaturki apa? Kene sing nyuwun saka Kawulalit Mbah Sumar. Ya. Nyuwun gending goyang Semarang karo Gembira Luka. Goyang Semarang sik. Dendang Semarang kudune ya. Ya anu sik no, apa? Tok bawani engko gampang dikurke penak. Ya. Yo, jumeneng nang ngarep. Iya. Meneng nang ngarep. Heeh, ya wis lapo-apa ya. Ya, men dipresani piyai akeh. Linggawe nggon ya wis disiap karo panitia. Niki nggone luar biasa luas. Oh. Dadi piyaine ya lirawuh ya ewon iki no. Iya. Miturut saka data statistik sing tak tampa. Kok sike to ora cengengesan sike kowe. Maidoro dalang ki senge ta data statistik. Sekitar 5.000 lebih. Oh iya. 5.000 luwe. Iya. Ki Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias ya. Kowe kelingan ora mbiyen taun 2003 sowan mrene bintang tamune Pak Timbul karo Lek Marwata. Agnes iki isih SD ketoke. 2003. 2003 nek ra SMP SD nyanyine goyang singgol mau ana sing kelingan. Ya panitiane. Sindane sing cilik sing riyen teng mriki nyanyi goyang singgol kok tesih. Ajeng dipejahi napa? Aku ya ngene. Kok ngoten to Pak Jahat. Kowe salah ya ngono. Saniki nggih tesih Aku tak itik-itikke cilik bareng gedhe mah dipek uang ngono kok. Lah terus karepe pripun, Pak? Ora ndek karep apa-apa. Ya wis. Iya. Wit TK tak jak nyambut gawe, SD tak jak nyambut gawe bareng SMP rada macak kowe lah. Bareng SMA kok ngerti Pak kula ajeng ijab matek aku ya. Lah kok matek aku ngopo? Tegese le nyambut gawe ora bebas wisan. Wis kewengku dening garwa ning ora apa-apa nyatane garwane ya bebas kok. Iya. Nggih. Ngono. Nembang apa? Engko ditibake kelintang-kelintang ngono. Sakaremu. Sinom grandel ya kena. Sagalak-galake Simo kuwi apik ngangangah mangsa jalmi. Ya. Saiki ora nganggo goyang singgol, wis tuwa. Nek mbiyen aku dek enom ya pancen nggawa drum, nggawa musik, nggawa keyboard, nggawa kendang dangdut, nggawa simbal, nggawa jazz, nggawa penyanyi. Saiki aku wis umur 47 eno. Dilongkas kepala 5, ya wis sing menep, sing klasik. Ngaturi hiburan karo para rawuh ya sing kepenak-kepenak. Iya. Nyatane sampean ngerti dhewe. Piye? Pancen jaman semono wah luar biasa. Horeg. Anggris muni wayangan nganggo campursari, nganggo dangdut, penonton kuwi wah geger ora umum. Iya. Limbukan ki ora kena dipiyak. Iya. Ning ana sing marai kacau. Engko bar limbukan kari 3 dan 4. Prung ngentek menungsane, lakone ora digatekke, wayange ora digatekke, jebul do rawuhe mung arep ndelok dangdut. Ngono ya. Mula saiki tak ilangi wis klasik-klasik ngene iki. Nyatane para rawuh ya akeh sing padha
Kamu jenenge cinta padha tresna. Ya. Yo, wiwitina. Cakepane memanismu mawon nggih, Pak. Tak karepmu. Manis arep elek sak karepmu. Cakepan lho. Heeh, cakepan yo. Memanismu Angu jiwa. Angu jiwa Neno agawe ru cite kale live streaming nggon aku ditonton 5.194 piyayi. Urung sing Nugroho lan iki suaramu mau. Elek ta? nggih elek banget Ana. Ya. lara apa kang sinadya Swara aluse apike kaya ngono kok tok unekke elek. Aku ki nek karo ngalem anak buah ki terus do gedhe sirahe. Terus rumangsane terus ngene iki wis apik aja. Setiap saat ilmu itu harus mundak. Kudu berkarya lan kudu berusaha terus. Oh ngono ya. Mula aku ora tau kok ngarani wiyagaku ki apik ngono ora tau. Durung tau tak alem kabeh takono nek ora percaya. Iya. Arep oleh ngendang nganti gobyos kringete metu ae. Pripun, Pak? Ah elek aku ya. Ben le semangat ngendang ki saya tenanan. Iya. Kempulan kula pripun? Wis telek. Tak takono sing tak alem. Iya. Men semangat nabuh iki berenang. Iya, ngono ya, Mak. Ya. umpama munduta rokmi Nah, suarane apik kaya ngono ya. Rada gelo aku. Ya. Gelamu piye? Ambiyen anggere TK ki anggere arep nyanyi tak dusi. Tak dusi, tak kosoki bareng gedhe kok tak dusi angel ora jamak-jamak. ngenjang kula genti Pak sik mandiin jenengan Hah? Wo cengelmu kuwi. lha lah pripun to Wih kula ki berbakti lho Berbakti apa ngono ku rasa berbakti kok ndur omonganmu gencang kula sik ngedusi jenengan. Wah kok mak tratap aku omonganmu. Wis senengane mulane ku nek diwale aja wedi. Wis men dudusi anak-anak bojoku wae rasa. Nek kowe engko nek urip meneh aku senengane. Taratamtu tak Sekno, tak nyigek sedelo iki akeh banget saka Malaysia ya mresani nyuwun gubuk asmara. Oh iya. Menika saking Gundala Putra Petir. Oh iya. Oh iki kok Power Rangers barang do nonton ya. Saking luar biasane. Paris, Prancis nyimak Sugeng Riyadin kagem sedanten Mas Adi. Ya. Penonton luar biasa Pak, nyuwun lagu sesideman. Matur suwun wau sampun dipun aturaken. Ya. Sugeng dalu derek streaming saking Kebumen ngono ya. Akeh sing padha streaming Gunung Kidul, Banyuwangi ugi sami streaming. Salam rahayu kula saking London. Ya, wah. Saka tresna-tresnane piye sing padha streaming ki wingi Ramadan kuwi akeh sing ngirimi THR lho.
kanca-kanca wiyaga. Iya. Saka Texas, kanca-kanca penabuh iki entuk 10 juta dikon ngedum. Oh iya, tak akoke 5 juta. Wah iya. Lah kok malah saiki bloko. Nek pentas niki ana sing wani protes. Oh iya. Nek ora pentas tetep diprotes. Ya, saka Taiwan ya ana. Lah gene saka Taiwan ya ana ora tok omongke. Ming sithik engko nek ditumbangane do gelut. Iya. Tak singgahke. Oh iya. Terus ya mangga. Ibarat wong numpak prau Mas Sukoco saking Medan Sumatera Utara. Oh iya. Turut memeriahkan acara malam ini mau pesen lagu rewel atau gembira luka. Oh iya. Kirim pesen kagem sedaya kemawon pecinta wayang. Matur sembah. Cek. Yo terus no. Lumampah tanpa nyuwun lagu Gubuk Asmara saking Malioboro. Oh piye. Kancaku akeh tenan. Arab Saudi Mas Sugiono. Nyuwun lagu apa ora njaluk lagu? Ya wis ngabari. Nggih, tembang kangen mangke dipun aturaken. Ya akeh. Lali janjine PWKS Bangun Jiwa. Saking Serang. Ya lumantar streaming PWKS Jabodetabek, Mbak Lisa. Oh ya. Kula saking Playen sampun dugi mriki. Nggih sakarep sampean. Doni PWKS Lendang Sutra Sesideman. Wah, pirang-pirang ya, Mat. Ya terus no. ing madyane jala Temah gonceng temah gonjing anggenjong neng paguling ya dibukani Nes men disaut bareng-bareng kok nek klintong-klintong ki nek ora akur ora gayeng ya sing penting kowe bawa sik ning kowe ning ngarep kono nganti rampung lagune ya karo joget ya klintring klintong ya monggo klintong numpak andang ngabel klintong klintong graya saeka sangantong walang suwun Mbak Agnes ki uga ana
pamundutan dari Pisang Jaya Semin. Yo. Assalamualaikum Bu Cangik, saya minta lagu Caping Gunung Dijenggelengke. Lagu ini saya tujukan pada warga Perbutan dan sekitarnya dan kami sekeluarga mengucapkan minal aidin wal faidin mohon maaf dan batin dari kami sekeluarga Pisang Jaya Semin Pak Mardi matur suwun. Ya. Operasi Dasawaning Semin tanggal 13. Seprene urung ana kabar kasunyatane no. Oh iya. Jane sire sing dijangka tanggal 11 aku wis isi terus tak undur tanggal 13. Jebul sajae panitiane ora cocok wektune. Oh iya ya, liya dina ya Mak. Iya. Ya muga-muga sida. Ya. Wis kari sepirang dina kok. Ya men do grubyukan mengko. Heeh. Yo diaturake. Ana sing kepareng nyuwun. Ya, pokoke engko mbaka sithik-sithik kripik gedang kripik tela sithik edang watana rata. Ya. Nalindra Produksian nyuwun lagu manis. Ya, mengko diaturake. Ayo Mbak Orisa Widyasari, ya iki meh padha karo Mbak Elisa. Mbak Orisa sik jumeneng. Ya. Hamil muda iki. Kambing muda. Kok padake sate ora? Hamil muda ya. Wis ketok wong wedok ki anggere metengi nomis ngono kuwi ketok. Iya. Ketok napane, Pak? Lakune iki ketok. Iya. Pripun? Ya wis mulai kaya kebotan meteng ngono lho. Wis ekah-ekah. Apa-apane sarwa mundak. Ya pancen saya lemu lan sak piturute. Iya. Ayo nembang apa? Kowe iki kok ya sing jeneng Pripun, Pak? wingi bar sik Tiwik nglairke. Tiwik rung rampung ling nglairke kowe wis meteng. Ha iki sindenku saya suwe saya suda iki engko. Terus do cuti kabeh. Engko bar kowe Ika. Ayo. Bar Ika terus ayu meteng. Terus sindenku sapa? Sing ora iso ming sing pojok dhewe kae. Ayo upama meteng ngono isine ming ceret ayo. Yo. Lagune diaturake apa? Ana sing nyuwun Jenggleng Caping Gunung ana. Gubuk Asmara ana. Ya, lali janjine ana. Ya. Lan iki uga Mas Andi mau saka Semarang putra wayah Dalima siswa Suprapto dari Semarang. Ya, ngaturaken minal aidin wal faidin dawuh karo aku lagunipun sumangga. Oh ya. Diaturake no. Caping gunung napa lali janjine, Pak? Sakaremu caping gunung ya kena. Oh nggih. Ning tok ijen. Ya. Tanggung jawab dhewe-dhewe. Kowe latihan ya ora tau mangkat. Latihan pertama bareng do nampa THR kok terus do ilang dhewe-dhewe. Kan terus mangkat, Pak. Nah iya ning alasane ndi sing pundhake abot. Awake ora gelem dijak mlaku. Ayo sing dijak mlaku ki sikile aja awake. Teneh nglesot. Yo. Saben bengi. Ya. Nyawang nawala saka Pak Lurah, Pak Dukuh Perbutan lan Bapak Kapolsek Nglipar. Wo. Nyuwun lagu Ibu Pertiwi kalian Lewung. Maksudnya niki Ibu Pertiwi kan Lewung, ngoten pripun? Ibu Pertiwi karo Liwung ki dhewe-dhewe. Oh, tak kirane Ibu Pertiwi kon Liwung teneh lindu. Ayo. Ibu Pertiwi ki bumi, Liwung ki dangdut. Iya. Matur nuwun saking kula Supriyanto Jeruk Sari Wetan RSUD Wonosari. Wonten putat nalika semanten kula mboten dipun paringi lagunipun. Ya. Lah wong ki ora ana apa-apane kok ya protes. Saiki kaset CD regane 75.000 kok. Iki mongko rombongan kok mboten dikabulaken nggih mboten apa-apa. Mangga. Ora ndremis, Mak. Ora ya timbal balike. Yen memajang Mung karo Janur
Risa iki nek ora pas meteng enom, wah melayu-melayu no kuning. Jreng. Mencolot. Sosok mak jreng buk ngono kuwi. Kok keri? Eneng sing keri suarane. Oh, wong tau njaluk ngunduh kates ning omahku, Pak nyuwun katese. Ya, pira? Siji mawon. Ya, bareng disengket buk ngono nyengget ki gendere ra tekan ngene. Tuk. Buk. Lho kok loro aku. Siji kok Pak, loro suarane loro kok aku. Setunggal, Pak. Ngamen aku tak goleki kok ora ana. Kowe mungkur ki tak goleki. Endi ya sing iki sing siji ki buk kaya swara lemah ketiban kates. Sing siji kok rada nrebel aku. Buplek ngono to. Kembang ya. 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 Op. Pacitan. Ya. Pacitan. Sarwi. Aja ning ngarepe sik ngrebab. Lah pripun, Pak? Ale nonton kowe ngene iki e. Kaya penak banget kae rasane kaya. Ya. Panas udan. Ya, kowe meneng sik sa. Ayo. Apa parikan kagem anu alumni SD Candi 3 Mudyar kowe. Kopior saiki kowe tenan. Biasane ning parikan kanggo rasulan merti dusun ya enak wae. Misale perbutan ya tuku tegan karo sukun desa perbutan supaya rukun. Nah iki nek merti dusun iki reuni ya saka sing tuwa dhewe kae pojok dhewe kae ya kae meneng-meneng ya lulusan SD Candi. Oh Candi Mendut. Ayo kapokmu ora kowe. Wong ket mau kok romansane kok sing ditanggapi mung cengengas. Mikir saiki. Reuni SD Candi 3. Reuni SD Candi 3. Ya. Ya. Ning prapatan. Kuwi piyai cerdas iki. Tuku semangka. Terus Mugi apa ki? Reuni SD Candi 3. Ya kelinganku perebutan. Perebutan ya ora apa-apa. Reuni SD perebutan. Mugi reuni SD perebutan. Candi 3 perebutan. Saya ngrembaka. Amin. Apik ngono iki jejere. Ya wis do pendonong mripate. Aku seneng nek rombong aku do mikir iki seneng. Iya. Ora mung somongi kok mung tungdrang tang jelali. Praputri warganing negeri. Yo, anggo mikir mangsane. Ayo gawe. Tuku roti. Ning toko Amanda. Tuku Amanda ki ngendi? Oh. Hah? Kathah Pak tukang Amanda niku. Oh iya, rumah aku tuku Amanda ki dodol krudung wong wedok e. Kok roti. Terus? Ya. Ngat. Nenane. Ngaturaken sugeng riyadi
kagem sedaya alumni SD Candi 3. Ya, apik iki rada cerdas iki. Ya, saora-orane SSN. Susana. Ayo jejere. Neng Jakarta. Neng Jakarta. Golek suket. Ana, oke Jakarta suket ming sak gegem. Wong kono ki wis gedung kabeh kok. Mesine suket ya wis didak-idak wong saking okehe wonge. Upama ana ya ming sak gegem to. Yo, terus. Kanthi reoni SD Candi 3. Ya. Sedaya tambah rumaken. Silaturahmi itu penting. Ya. Jejere Mbak Ayu, ayo. Numpak Vespa. Numpak Vespa. Nyang Wonosari. Alumni SD Candi 3. Candi 3. Ya. Tetap jalin silaturahmi. Iya bagus. Ayo Elisa. Golek sego. Karo lalapan. Terus? Mugi alumnus SD Candi 3 tansah pinaringan kesehatan. Oh iya, wis ora ana hubungane ra apa-apa. Sing penting apik iya. Ayo. Ika, ayo. Ono setan. Hah? Ana setan kok ngelirik aku kowe. Aku ya setan. Tak wedeni lho. Ayo, terus? Dawa ilate. Tuh. Ra. Kok ngeyel to? Ya wis, terus. Alumni SD Candi 3 lan warga Prebutan. Paseduluran sak lawase. Ya, bagus. Ayo jejere Agnes. Tumbas degan. Rasane legi. Terus? Reuni SD Candi 3 tahun depan. Ya. Semoga wayangan Pak Seno lagi. Cocok. Ngono kuwi apike. Ayo, Orisa gendi kowe. Kula nggih ta, Pak? Ah iya kok rumasane. Kok njur ming tengok-tengok kaya suminten ming. Mikir. Nggih. Yo. Main bertiga. Main Lah bocah kok nyolowadi ya. Kok main kok ora ngejak aku ya. Terus Di kali opak. oh, maduranan ning kali kok ya. Terus Semua alumni SD Candi 3 semakin kompak. wah ya. Kok ming kompak. Terus panas udan. Panas udan aleng-aleng. Caping gunung. yuk kanca-kanca ya. Misowa Nadyan wadon sarta Nadyan wadon jengkok Ibu Candra Lukita sarta inu mane banyu bening. ya mangga
Neno. Yuk. Dek zaman bar Jombang antara kelingan Eo a aoe eo a eo. Oh. Yo. Eo ea e yo. Ya. Anu eo a aoe o a eo. Oh. Eo a yo oh maesu wo ya neno matur suwun Mbak Orisa. Ya. Akeh banget penjalukan lagu-lagu. Nah ya kudu iso le metung, kudu iso le milahke. Ya. Mengko nek upama nggon limbukan kuwi durung iso diaturake kabeh, ya mengko iso ana ya kuwi adegan sing iso dienggo aturake bab lagu-lagu ya nggon goro-goro. Ngono ya Mak. Iya. Dadi aja kabeh dibladhek nang limbukan mengko ndak rasane wayange
kelangan roh. Oh iya. Bener. Mula kudu dipilah-pilasi dene kudu didum. Ya. Yo, saiki genti Mbak Elisa or karo Salaso. Ya. Men jumeneng. Ya. Men ngaturake apa jenenge iki selamat kepada